Bapak Ibu, para sederek kagunganipun Gusti ingkang kula tresnani, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan basa Jawi Sinode Jawa Tengah. Nderek tepang kula Penatua Y. Maryono saking GKJ Wedi wewengkon Klasis Klaten Barat. Renungan ing dinten menika Jemuah Legi 3 Juli 2026 kanthi irah-irahan utawi judul pangerten tumrap dosa lan sabdane Gusti. Kapendhet saking seratipun Rasul Paulus dhateng pasamuan ing kitha Roma. Inggih menika Roma 7 ayat gangsal welas ingkang mekaten. Sabab apa bae kang ndak lakoni iku aku dhewe ora sumurup. Ujer apa kang ndak lakoni iku mau dudu bab kang ndak karepake, nanging apa kang ndak sengiti iku kang ndak lakoni. Mekaten sabdanipun Gusti ing dinten menika. Bapak Ibu, para sederek ingkang kinasih, angger Toret mujudaken paugeran ingkang sae awit nuntun kula lan panjenengan sadaya kangge mangertos lan tepang kalian bab dosa. Emanipun awit dosa sampun nguwaosi dhateng gesanging manungsa inggih kula panjenengan sadaya, paugeran menika malah nuwuhaken pepinginan ingkang ala wonten ing manahipun manungsa kados ingkang dipun gambaraken utawi wonten ing ayat kala wau. Bapak Ibu para sederek ingkang kula tresnani, sejatosipun saben manungsa gadahi niat kangge nindakaken kabecikan utawi bab-bab ingkang sae. Emanipun asring kelampahan niat ingkang sae kala wau, niat ingkang becik kala wau kawon kalian pepinginan ingkang ala ingkang mapan wonten ing manah kula lan panjenengan sedaya. Perkawis menika saged kelampahan awit gesangipun manungsa sampun dipun kuwaosi dening dosa. Pramila nalika wonten niat tumindak sae, tumindak ingkang becik, ananging ingkang kelampahan malah kosok wangsulipun. Inggih menika tumindak ingkang ala. Kados ingkang sinerat wonten ing Roma 7 ayat 21b ngendika mekaten. Manawa aku kepengin nindakake kang becik, kang ala wis cumawis ana ing aku. Bapak Ibu para sederek ingkang kinasih, menika mbuktekaken bilih tanpa pitulunganipun Gusti Allah, saben-saben kula panjenengan damel kabecikan lan kasaenan mesti kawon kalian pepinginan ingkang ala. Manungsa mboten saged ngawonaken dosa sauger namung ngendelaken kegiatan kita piyambak. Awit kala wau saben-saben kita badhe niat nindakaken kabecikan, ing mriku dosa sampun cecawis.
Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, paosan wekdal menika paring pepènget dhateng kula lan panjenengan sedaya. Sinaosa kula lan panjenengan sadaya sampun nampi kamardikan. Sampun nampi gesang langgeng. Pranyata dosa tasih nguwaosi gesang kula lan panjenengan sadaya. Malah jurungi kangge tumindak awon. Pramila mekaten kula lan panjenengan kedah tansah gumantung dumateng sih rahmatipun Gusti. Tansah tegen ndedonga. Tansah nyuwun kekiatan supados saged gesang manut kalian kersanipun Gusti. Kanthi cara menika kita saged ngrasuk gesang anyar wonten saklebeting pangandikanipun Gusti saha panuntunipun Sang Roh Suci nglampahi ingkang bingahaken lan damel rena penggalipun Gusti. Wonten tembung ingkang endah utawi kata mutiara mekaten. Jarak nindakaken kabecikan lan nindakaken ala menika namung sak let utawi namung sak ler benang. Namung sak helai benang. Ingkang tegesipun kula panjenengan kedah ngatos-atos. Nalika kula lan panjenengan gadah niat tumindak sae menawi mboten ngatos-atos ingkang kita tindakaken bab-bab ingkang ala. Gusti berkahi kita. Amin.